Saya tahu tuh dia sih 6. Ini gimat. Di Cinem ya. Di Cinem si Cilima ya. Wes mari rampok beres. Sewu enggak? Melebu, melebu isi. Melebu petol ya. Ya. Matu kembar. Yes. Telu entuk aku. Iki telu entuk. Aduh, sapa masak loro iki? Cil, iki mako ya. Eh, wes. Angel, angel. Kok gremeng, Dul? Iki mako ya, Dul. Cetek. Iki cetek, Mbak. Tuh, tuh, Mbak. Iki neme, iki limone, iki dulu kok karena sih kita pi cerita sewu kak sewu mas sewu pentolnya dulu mas dulu mbak pentolnya sewu dia ya sewu jadi orang sewu ya deh uji dulu mangkat deh panen aduh ayo rek pasang sih itu rek mat dulu nih mat dulu nih kira tak balen mana cici pentol yuk Roy sampai metu dendam gitu. Wah, sebom nih gimana bu? Melebu bareng ya bu. Orang ngewu ya. Chris, mari. Jaga amat ya. Lima loro ya, mako nih. Lima loro mako, sewu ya. Mbah. Eh, Mat. Wis, buka ya. Oh, poi kok, Mat. Oh, selamat ngecer saya iki. Lho. Ngecer selamat, selamat. Iyo. Mat tuh telu. 13 ya. 13. Untuk iki. Untuk iki, Mbah. Amet sik. Mbah, tarik ke si. Lorone metu, dobel. Iki mako. Di dobel. Ora metu loro. Oh, telune 2000 yo. Iki gak metu iki. 2000. Iki metu ya? Iya. 1000. Ono satu sih barang iki ciri-ciritane iki. Iki piro sapa duwe iki? 1000. 1000. Ya bayarane 1000. Sapa duwe? 2000. Oh gak entuk iki. Aku. Nang metu. Kok metu? Del ngaku ae, yo ae wis. Iki metu sapa duwe 1000? Aku. Sapa duwe 1000? 1000 Mas. Mbah tekku 2000. 2000. Ya iki 200. Siji. Loro, 2000 iku 200, berarti 100 kali 13 berarti 1300 ya. Iku 200, 300. Iki 1000 ne. Wis mangkat. Halo. Yes, panas, panas. Iya. Yo, deh. Pasangan sing ketek le. Cici gak balen meneh. Pentol loro wae lah. Rongi ngante subuh lu lo nede beli mau tak lepu kita tak jam ni kiri orang yang bumba melepu ya eh dia ceritanya ngitung duit ni tidak usah terlalu lecong ni dia ke mana yo ya lima lima piro iki le? Loro. Lima loro mako ya. Ayo, Mat. Wis. Piye iki, Mat? Wis pas. Ya, mari ya. Wis kowe. Buka ya. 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 Mat tu telu loro iki. Loro telu enam. Aduh, sing siji amet ya. Sing siji telu metu 2000. Iki gak entuk iki ya. Iki gak entuk. Itu iki ya solas ya. Lah, Mbak. Ya. Iki gak itu. Arep macam-macam. Iki limon teh 16. Sopan duwe 2000, 2000. 2000. Siji, loro, 2000. Iki 2000. Siji, loro, mangkat. Iki 6 piro iki? Siji, loro, telu. Papat. Limo. 6 itu bolu songo sewu ya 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 sopan gue iki 11 yang ini oh tak dulu iki sebelas ya
Jadi 1100. Hitungannya kali 11 deh ya. Yo. Entek no kowe mbae iku. Kene 5 mlebu le. Bandar mbae. Ya wis. Dadi kok ora enak menawa. Tol, Bang. 6. Mlebu. Mlebu. Bonus aja. Iki cagak iki le. Yo. Yo. Iki besar. Mlebu. Yo, Mbak. Fatmo. Ayo. Papa siji, Mbak. Aku ne, Mbak. Papa siji. Yo. Gak gelem jumlah-jumlah ngono, Dik. Penak ento ya, Dik. Males, Mbah. Wis. Wis, Mbah. Tak buka ya. Yo, wis. Melebu. Ya. Buka, wis. 6 itu 5 4. Wis tak tanda 15. Tak omong ngono. Sing gelem iku lho. Ngono kan. Ya. 4 5 6 iki masuk. Sampai itu. Iki 2000 gak entuk. Iki loro gak entuk. Telu gak entuk. 6 entuk, 5 entuk kabeh. Iki gak entuk. Duh. Piye membayar iki? Iki sapa duwe 1000? Iki 1000 nek. Iki sapa duwe 2000? Selamat. Sapa ngebom rek? Siji. Bom. Loro kok nek kongkon 2000. Ah, selamat. Sapa duwe 1000? 1000 kene. 1000. Iki selamat. 2000 berarti selamat. Bayaran 4000 ya. Wis, wis. Siji, loro, telu, 4000 iki pira, Dik? 200. 200 berarti 100 ping 15, 1500. Wis. 300, 400. 500 iki 1000 ne. Kali 15. Nek pasang 1 juta 15 juta iku. Yo. Loro, loro 5. Weh. 4 juta kabeh, Mat. 5 iku. Loro papat, Mbak. Loro papat ya, Mako ya. Halo. Papate telu. Enggak yakin kok papate. Enggak yakin. Selamat. Pusing aku. Iki loro bapakune. Mako siji loro ya. Iya. Iki loro papa. Pate, le papate mah. Sama kok enggak yakin. Beh. Enggak usah masang angka 11. Oh, no, Mbak. Sik, Mbak. Iki mah 200, Mbak. Iki mlebu ya? Iya. Oke. Deal ya, tak buka ya. Hop. Abot, abot. Ayo. Aduh. Abot. Ya. Terus siji loh. Iki Amet ya Del ya. Wah, lu papat iki. Amet. Papat enggak metu jaran selamat. Nah, itu wolu ya. Wes gara-gara Mbah iki. Engko sebelas kon masak. Biasa sama main sopan duwe 1000 iki. Yo, iki papat entuk, 5 gak entuk, 6 gak entuk. Loro. 2000 ya. 400 sih, Mbah. 400. Beh. 100, 200, 300. 300, makanya sudah selamat. Tuh, aku sudah kencang ya. Nah, enggak. Tentang gue yang baik. Oh, apa kemat? 5. Melepuh ini? Melepuh, tapi kemarin. Ayo, Le. Pasang sing genah, Le. Dan itu, Le. Lek gak genah, kayak itu, Le. Ini duit kabeh. Cakak iki ya. Iki loro mangga kene, Mas. Mako siji loro ya. Ya. Yo, wis rampung. Iku ndi le? 10, 11. Wis rampung. Apa gak mesti nyelak? Oke, oke. Nek. Sewu. Mlebu. Yo, sewu. Sewu yo. Buka ya. Yo. Iki sing mampu sik tak jupuk ya. Dal. Wis, wis. Sopan duwe 1000. 1000. Iki loro papat, gak entuk ya. Iki papat entuk, iki 35 ditarik. Iki 5 entek kowe, Mat. Iki 6 ditarik. Aja nerimo bayaran kowe, Mat. Berarti jumlahe 8 ya.
Lanjut. Sambung sesuk meneh, soalnya aku ditelepon kanca kuwi main nang perbatasan iki. Yo ngono. Iya, semurane yo sampai kene sik yo. Ya. Ya wis. Tukutan sik. Yo, piye, Mbak?